Ucapan Arjuna Bitotama kelawan rajaning bangsaning hamba kang jeneng Ditya Angin Bugang Blikenang Pati wong wijaksana ngadi jaya perwira totosaning bojenak kulit Mama Lurah Tawang Sari kahormati mung kenang rekam pandayane ning Kiluraku Dapawana ngemet buntuting Mimi Duda mung sing saben rek buntuting Mimi Duda soten dudu buntuting Mimi Duda sing laut sing saben rek kembang putih gelungan maning gelungan buntuting kula dewek atau buntuting manusia dewek yen bener dadi wong tani tulung yen wis pure gabah nyemplung ananing pesawahan beli kena campur saumure ning pari sing teliti lan ngati-ati Mama Lurah Cidempet Mama Lurah Tukdana kang bayari dewe enggal ngandikanipun Ditya Angin Bugang waduh Arjuna ampun Arjuna aku bliwani kelawan Arjuna melelong mata monang Mama Lurah kadang sekejap beli bisa ngucap awakmu duweni pusaka apa Arjuna ditodongaken ning dada aku rasane melodok kabeh wayang temen lamun ditibani ning awake aku lagi ditodong bae awakku pada melodok kabeh ampun Arjuna yen dilali-lali gede kulana beli bisa lali Mama Lurah gadel sareng Mama Lurah Tawang Sarine keding Ditya Angin Bugang undang apa Arjuna yen sira masih wani kelawan Arjuna aja sesumbar ananing keganawiyati muduna awakmu bakal tek sabetaken ning awak waduh ampun Arjuna aku priwadi Mama Lurah Linggajati simbayari dewe yen awakmu ora wani kelawan Arjuna aja meneng ananing pulau Jawa balik gak sira ning negarane sira aku balik ning negara mong yen durung oli alus ning Sri aku beli bakal balik lamun awakmu ora balik bakal tak pateni ning Arjuna kembang putih ning gelungan Mama Lurah Tukdana sing teliti aku
Liwani kelawan Arjuna tapi aku kongkon balik ning negara aku beli bakal balik. Aku bisa balik besok. Yewis ana silireng angin saking wetan aku bisa balik Arjuna. Sing titik hati-hati sing waspada Mama Lurah Linggajati aja lak digawe lamun. Bab anak buah aku masih pengen andon memangan ananing tandurane wong Pulo Jawa. Aku pesen kelawan Arjuna kelawan wong tani kabeh. Sapa bae sing kegoda ning aku aja maning pesawahan senajana wis ning omah yen kegoda ning aku bongkan diwuru. Menyan kuning Jawa gendong Jawa gendong aja maning sing wis ning omah senajan wis ning lumbung senajan wis ning pedaringan yen kegoda ning aku kun pangan ning aku Arjuna. Sira bisa ngancam kayak konon yen masih ana tapak wayang-wayangane Arjuna pri bakal awakmu bisa memangan ning tandurane wong Pulo Jawa. Mama Lurah gadangan maajak lalen Angin bugang sirap balik kak saking Pulo Jawa aja macem-macem yen masih anak jumenenge Arjuna. Aku kongkon balik anane negara ora bisa Arjuna. Aku wis ngomong yang kol besok yen wis ana silireng angin saking wetan berarti aku seanak buah aku bisa balik anane negara Untara Dirbuana. Mama Lurah gadah sareng Mama Lurah Tugdana sami ngormati Yai Arjuna ngundang apa kados pundi aja dipikirin teman-teman Yai Arjuna sebab ari ning bangsa ning halusiku ora kedeleng ning jasad mata ning mata umum iwal Yai Arjuna sing bisa delenge. Mama Lurah Linggajati dewek Mama Lurah Linggajati kang bayari Pangapunten kula Eran. Iya Kakang Semar. Mau pesene angin bugang aja maning masih ning pesawahan senajan sing wis ning omah yen kegoda ning angin bugang pun pangane angin bugang nikun ku pripun kun Eran. Mama Lurah Cidempet sareng Mama Lurah Tugdana sami ngormati Kakang Semar blingarti Kakang Semar. Kula boten paham Ngeran. Yen Kakang Semar takon kang kaya iku yen wong tani kegoda ning bangsane angin bugang aja mani ning pesawahan senajana wis ning omah lenger kegoda sing artine Kakang Semar balik pari mau ana ning omah. Mama Bumi Cidempet sareng Mimi Bumi Cidempet sing bayari dewe
sing sawah oli saton tekang omah kari 5 kintal. Berarti sing 5 kintale kunku Kakang Semar diadol tanpa musyawarah kelawan keluarga. Berarti kuwen pangane angin bugang. Aja maning sing wis ning omah senajana wis ning lumbung, wis ning pedaringan, Yodone basi ngapange gawe gagas selawase Mama bumi Cidempet saumure yen wis ning pedaringan, ari ning pedaringan ku isine apa Kakang Semar? Isine ya beras. Naning kono Kakang Semar, yen wis ana isine beras, toli wong wadon ngemet beras, nempuraken beras ora wewarah kelawan lakine, berarti kuwen pangane angin bugang Kakang Semar. Jabautan di tengah-tengah leleran lakonana Lakonana sabar lan penerima Lan penerima Yen wis kegoda ning angin bugang, berarti penghasilan Kakang Semar sing ngurusi sing awit nol mau kunku ora barokah Kakang Semar. Bisa entuk beli wurung kegawa ning angin bugang. Pekayane Kakang Semar bisa ilang, bisa entuk. Kitiran ning dhuwur gunung ning wite Nagasari Pikir kula siwak bingung Mikiri sampean siji Oh, dadis mekaten ngeran. Iya Kakang Semar. Paham Kakang Semar? Nggih, paham ngeran. Mulane jeman panjak sing hati-hati ngrawati dunya. Sebab ari dunya iku yen teka ora takon genah, yen mangkat beli takon maning. Lunyune ning welut beli nyusul lunyune ning dunya. Sapa wonge sing kedodokan ning dunya angkuh lan sombong takabur bakale kuwen ilang mengkone tanpa permisi. Ku Kakang Semar ngerti Kakang Semar. Ya sedidik-didik ngeran. Mulane Kakang Semar yen wis kedodokan ning dunya kabeh manusia bakal kedodokan ning dunya sok kadang-kadang ngomonge dhuwur terus Kakang Semar. Ngadraken ana dunyane, ngadraken ana pekayane. Padahal pekaya kunku sing endi Kakang Semar ari kudu ngomong. Mulane sing hati-hati kabeh para putra-putra Pandawa lan uga para Amartapura sing nandur pari tulung diraksa sing bener. Nah niki para pirsawan keranten lelampahan Mapagsri sampun babar lan uga waktose sampun ngijinaken dados kula separa kanca karya utama nyuwun agunging pangapunten kula separa kanca gampil mengkin dalu kula dimulai malih lawan saderek kula Ki Dalang Anom Arsono. Semanten ucapan saking kula tutup lawang sigotaka kadya man panjak kemawon.